Pambedoling kalpatarusa kembaran Kiai Dewan Daru Jaya Landru lumrah kathah kembaran mayang nirbo nirsan saya mboten jamu malih dauping temanten daya kawitan pujangganing paewahan Mbah Kliwon monggo Mbah kasuwun manjing wonten sak ngandhaping taru pagung sedaya para tamu kasuwun jumeneng rumiyin monggo Bapak Ibu ngadeg rumiyin monggo Bapak Ibu kasuwun jumeneng ngadeg sawetawis Pak monggo Bapak Ibu. Sedaya para tamu kasuwun jumeneng rumiyin monggo Bapak Ibu ngadeg rumiyin sawetawis asung pangkurmatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduling akrami tumapa ing pangging temanten binarung sholawat srokal Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik
Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Sholawatullah alaih Sedaya para tamu monggo Bapak Ibu kasur lenggah malih monggo Bapak Ibu وجهك يسعى يا كريما وبدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Sholawatullah alaih Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad anak gunggir bocah ayu bocah kuning dau pira ulus niskala ya kulub ana sak ngisoring tarub ya wiwara mulya kengger lungguh sawetara kulub ana madyaning Wisma Jati ya nggir tak kanthi Rama lan Ibu setuhaken dawuh Rama Nduk Lela Viranita lan anak lanang Aldi Perdana Putra dao pira binarung solawat srokal ya nggir ing pangajap dimen kenep rasamu wening pancandriyamu tresnani sapadamu ora kleru pandumukmu bisa kasinungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang gula kumepyur pulut tegese dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya nggir Aldi Lela matur sembah nuwun Rama yen to wis sira lunggana madyane Wisma Jati aku tak kanthi Rama Ibu manjingana madyaning Paneratagung ya sasana panginggar-enggar kursi pinajang bali kang winangun ngerti ya nggir Aldi ya ana ing dina Kamis Legi iki kulub sira kawisuda jejering ratu jejering Narendra ratu ning wong omah-omah angel-angeling para ratu sira Aldi kudu bisa mimpin marang pribadine Pirangga mimpin marang keluargamu mimpin marang anak bojo wis tuwa gedhamu mugi-mugi pengedunipun Kanjeng Rama rumentah dhateng Aldi kekalih Rama ayo kene kulub tak kanthi Rama lan Ibu manjingana madyaning sasana rinengga Dunijih Rama katena saking Mandrawa sinarengan lenggahipun sedaya para tamu kampung putri katon moyo candrane kaginit manten laras moyo wanem Rama sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindho sasongko tumedhak
blas seladrani temanten anyarta kabut irama campur sari juru-juru jurusane pandu gilar-gilar tina mo'an sepake wis dadi kudanan rukuning bebrayan monggo kabudut gambaripun laju mangke madal pasilan Bu Ayu Eko bendra kasih temanten sarira jenar memangir warating sariranira pindha kencana sinangling tamu samya angelileng leng-lenging driya kabandu rasa memanuhara kaya melu anglakoni sang penganten sinunggu winayangkar Iwa kanthi rahmating Gusti Dopratama kawibuhan berkah pangestu Yan Sami tumapa ing pangging temanten Nirbiyo Nirsansaya Mbah Kliwon pas jam 11 nggih Mbah panggihipun temanten ugi wonten kalenggahan menika kala wau dalu Mbah Kliwon nggih sampun ngikraraken upacara bubaan dalu midodareni bubaan ing mongko wonten kalenggahan menika kula kantun ngiyaraken bilih Pak Nurdis lan garwa entas 17 siwinipun menika sampun leres mantu bubak kala dalu sampun dipun ikraraken ngeten nggih Bu nggih alhamdulillah jajar sumanding ngandhut sesinisian ngancik dununging tresna lelumban telaganing asmara pangapunten para kadang sinoman sinowati saking Samapta Gati iki dipun pangarini Pak Agus mangke Jawa Tasto Tri Salaman sak sapunipun waosan ayat suci Al-Qur'an rumiyin Mas Agus nggih
maos Al-Qur'an rumiyin mangke rampung Qur'an Jawa Tasta murih murakabi kenep wonten madyaning Puraya Agung lenggah wonten madyaning sasana mulya jajar sumanding andun sisinisian ing mongko daya-daya gandeng pisan sampun lenggah sampun jangkep pahargyan waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan sedaya aktivitas para kadang-kadang monggo kasuwun semene sawetawis temanten berdua dimohon untuk duduk sebentar Mas Yura Studio agar pembacaan ayat suci Al-Qur'an bisa mahanani murakabi ing samudyanipun. Katur dumateng biyanipun Bapak Istamar, monggo Pak Istamar kepareng siyaga ing gati samapta ing diri kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wekdal sak cekapipun Pak Istamar kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتشكروا إلي وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم رحلة الشتاء والصيف الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Istamar, inggih sampun maosaken ayat suci Al-Qur'an, mugi-mugi saged mahandani kawilujengan karaharjan bimakasantosan. Tumantu ingkang mangkugati kadang pisan sutresna kagem temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Amin. Allahumma amin. Paguyuban Sinoman Samapta Gati. Pak Agus, monggo menika pasukanipun dipun siapaken Pak Agus. Monggo pasukane Sinoman. Monggo Pak Agus wonten ngajeng piyambak Sinoman putra putri baris Jawa Tasta ingkang mangkugati kagem temanten kadang pisan sutresna. Shout! Gerak!
Bagus sing tegas lah nyiapke. Syaup gerak. Canggepan gerak. Maju jalan gugur gunung. Komandan dalam tuwek ting tegas. Tambahi volumene elektronik. Maju depan. Wah, jangan semangat kok guys. Pak Agus minangka pangarasaning para kadang sinoman paguyuban sinoman samapta ganti. Ayo kanca gugur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun bebarengan ro kancane lilor lan legowo kanggo mulyaning negara siji ketok semangat tenan iki maju papa diulang-ulangake mesti enggal rampunge holobes kontul baris holobes kontul baris holobes kontul baris holobes kontul baris. Wah, Rexona Casablanca Remason guyon dong banget dikira orang tenanan ya seragam anyar-anyar wah ini gawa anak jembaran ya ruame baris urut runtut kang sarwa patut. Ayo kanca gugur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji loro telu lalah diulang-ulangake mesti enggal rampunge holobes kontul baris holobes kontul baris holobes kontul baris holobes kontul baris. Pancen bener kandamu urip iku mung eleng lan tekun manembah marang Gusti kang peparing dateng pundi paranipun tanurung madhep yuang manon mujudaken sregep Serawung Pak Nurdi Bugu Nasri Pak Nurdi Bugu Nasri sregep Serawung nggih Pak sing sapa pinter Serawung bakal antuk wahyu waskitaning Allah duwe gawe disengkuyung sinoman sakmene mbuane nggih Pak nggih uga ndaluk bayar kabeh dalange aduh ka wali kukun diiringi kabut irama ketoke panggunge rata iramane kok ning ndi diringkes dadi siji ing mongko saged murih gayeng swasana regeng swasana mahanane ing samudayanipun monggo para kadang sinoman pambuja krami keng sepisanan tumuli kawiwitan sinambi nikmati pasugatan ingkang sampun sumadya upacara adat kerobongan tumuli kawiwitan pun manem Bromo ungeling ketawang Ibu Pertiwi.
Monggo Bapak Ibu langsung dipun rahapi nggih Pak nggih. Wonten durpresipun hadiahipun kipas angin Pak. Aku yo ketok kelingan. Kalingan yo anu tak batun ngene wae. Pun ketaken Pak nggih. Elingo salanjat meko yen wacana kudu manis. Monggo Bu Ayu boten timbang pun diwiti. Yen wacana kudu manis Pak nih lamat-lamat ono ini ketawang Ibu Pertiwi. Ayo diwiwiti bobot timbang bisik bune upacara krobongan kawiwitan bobot timbang. Iya Pak nih apa sebabnya ono manten dienengake bobot timbang bune coba werdekno pekeng dadi surasane bobot timbang. Awake dhewe minangka jejering wong tuwa ora kena pilih kasih bau kepini mban sinde mban noyot mban siladan. Bedane antarane anak mantu karo anak dhewe ki ora becik. Anak mantu yo direngkuh kaya anak dhewe nggone nggono wentah kuwi kang dadi tegese bobot timbang. Wis delenge temenan ya Bune. Yo Pak Nek awake dhewe ora kena pilih kasih ya Pak nih bener. Bau kepini dan sini mbak noyot kira becik ya Pak nih. Mangkono jejere wong tua ora kena bini. Sembah kalbu Bu Ayu Kusuma Wardani temanten putri sumungkem dateng temanten kakung. Tondo yekti menawi jejering wanita wani ditata bekti kalian kakungipun jumbuh kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gawantun Kanjeng Nabi bekti mangastuti dateng guru Nabi jejering kakung Kang Mas. Menika garwa panjenengan lela ngaturaken sumengking pangabekti Kang Mas Yayi. Tak tampa wong ayu pangestunipun Kakang wae tampan ana yudi sanget panjen kula mundi Kang Mas wis kene ndana Yayi wong ayu wekasan pepuntonku upama sira sekar jukung silayu kabeh kanggo tetundukmu ya mung sira Mas Lela Firanita kang dadi mustikaku tak sayang iki ngategene lolo sendune pun Kakang. Najan pun Kakang ratu ora kena nggadha pusaka ya sabab siadanipun Kakang bakal tumungkul ngadhep Sudarma ngadang tetesen pangestu Kanjeng Rama Ibu ora kena nggadha pusaka. Iki langsung kepareng lolos dium panjenengan amit pasang aliman tapi pinebihna saking laduning yang tulak sari nyepatno kula saking sapudeng gareng Gusti sampun minolos saking madyaning hikir panjenengan Kang Mas yen to wis minolos. Ayo derek nopon Kakang sowan tumungkul hanjengku ngadang tetesen pangestu Kanjeng Rama Ibu. Kang Mas nyawa jimat pepundhen kula namung dederek dhateng panjenengan Kang Mas. Gamparan bungkul kencana utawa slop uga linala saka madyaning suku. Ayo kene Bi tak gandeng sowan bapak lan ibu. Monggo Kang Mas. Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu Rama. Ibu menika putra panjenengan kekalih kula pun Aldi kula Lela Rama tumungkul wonten sadhap panjenengan Kanjeng Ibu Rama. Menika putra panjenengan Lela Firanita ngaturaken sumeke pangabekti Rama. Nduk suwarganing wong urip yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa ya nggih Lela tak tampa urip pengestune bapak wae tampah ngono.
Ya mung tak jaluk aja sepisan bisa nglalekke wong tuamu jejereng Pangeran Katon kang wajib sira sembah tegese sira ajene Cahayu. Wis, Nduk. Aja lali. Bekti kelawan ibumu, Nduk. Kowe rene le. Kondong geradi, cedak bapak ya le, ya cedak ibu ya Jepring ibu Kanjeng Rama menika Aldi ngaturaken sebagai pangabekti Rama. Iya Jegir. Aldi Perdana Putra iji Kanjeng Rama tak tampa kulup pangestune bapak wae tampanana ya mung bapak meling tresnanono anakku wadon nganti jebating jaman kulup ugi dados kasunyatan tandha pengendikan panjenengan Rama. Wis Le Nduk banyu milih pengetun ibu kanggo kowe ibarat lumintiring tirta wening saka pucuking gunung rina weng ora kendhat kanggo kowe ya Nduk. Wis Nduk deleng-eleng temenan yo ngger yo mong pengestune ibu kuwi bisa ndayani kanggo sira bisa renggang gulaku mepyor pulut yo ngger namo bejo sak karo putra mintu besok temekan putu iji Kanjeng Rama. Wis kono aja lali bekti kelawan mara sepuhira yo ngger wong tuwa dhewe karo mara tuwa kuwi Nduk lela bobote padha wajib sira sembah tegese sira ajene Cah Bagus Cahayu Kanjeng Rama mewa ibu mara sepuh kepareng putra kekalih ngadang tetes sing pengetus king panjenengan Rama. Ibu kene nggir anakku kabeh tak jarwani kulup iki Rama yen sira kepengin gayuh kamulyaning urip tindakno dawuhing Gustimu ya agamamu dahana kang dadi laraning Gustimu ya agamamu ya ing kono marganing kasembadan bisa urip ayem tentrem ing bebrayan satemah sirna godha pangrencana nemu bejo sagara putra lumintu besok temekan putu ya kula gara wis ngerti eling-eling dikane bapak rohara berneta rampung yengen arjo mulang no jajar bumi polo kacar kucur guna kaya monggo Bu Ayu. Minggar mingkurengan koro Yayi dawa Kang Mas tampanana guna gayanipun Kakang Yudi
sanget anggen kula nampi Kang Mas, kula tampi kanthi lega ning manah kula. Mugi-mugi saged kagem panjadan yen kula kan Kang Mas ambir wonten madyaning bebean agung ratuning sandang lawan pangan. Ayo dititipke Rama Ibu Yayi. Monggo Rama kula aturi nampi guna kaya saking putra kekalih. Akarono karnan marti siwi. Iya ger kacar kucur guna kaya ratuning sandang lawan pangan bogolan wastra tak tampa tak simpen ana gedhong peteng muga kena kanggo pancatan pawitan nggone ronggayuh kamulyaning urip Lela lan sira ger Aldi iji matur nuwun Rama senawung rasmine kidung kono pungkasana kanthi kembul bujana Ndramena Aldi ndulang Lela Lela ndulang Aldi inggih monggo Kang Mas kula aturi dahar sinupa seno karto mrekretarto pakartine ngelmu lung kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng upacara kerobongan sampun meh ditipra rampung pun pungkasi kanthi ngunjuk tirta wening sareng-sareng Bu Ayu Kusuma Wardani temanten kakung monggo kalian temanten putri ngunjuk tirta wening kang mijil saking kasuwargan jati ing pangajap sageta temanten kakung putri kenep raosipun wening pancontriyanipun sageta kasungan iman lan Islam bagya mulking sedya sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Rampung kerobongan kalajengaken tedhak pinetha utawi foto keluarga bagi kawiwitan keluarga agung temanten kakung niki saking Madiun nggih Pak nggih. Donggalar isik Pak sapa taku lali aku. Wala Pak Min. Wala kapan aku rono neh. Alhamdulillah monggo dipun rahapi. Mangke keluarga temanten kakung rumiyin saking Madiun sinten-sinten menika mboten dipun serat kalian kadang besan kalau wau Pak Tri mboten dipun tulis nggih Pak keluarga besar temanten putra dari Madiun tidak tertulis pokoknya sedaya kemawon pengiring temanten saking Madiun monggo kasuwun foto kalian temanten kekalih